Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi 1000. Bayi 1000 terusan ngeri. Lah aku biasanya pisan we lape sarung loh. Njaluk apa? Candi 1000 suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi 1000? Cukup kuwi. Cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta candi semengi, semengi bakal dadi. Tak angate. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. 1 2 3 10 100 1000 5000. Akeh men sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitungi dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti 999. Aku yang ora cukup kanggo nyembadani pamintamu. Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malu. Parang iki kanggo durung rampung. Bela mati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti lanange jagat. Mantra ratu aku Prabu Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Candi 1000 suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Ayo. Joget wae. Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora
Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawangi kudu dadi Iya jong. Hebat Pak Toyo luar biasa, matur nuwun Pak Toyo. Kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih, Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bujange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Nah niki, nggih. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Nggih. Dik Niken, Nah, iki. Nggih Heeh. iki mang Nggih Bapak pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih Nah, aku blat Amor Cahayu ki seneng Lah. banget. Nggih Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarep niki wau peh 7 bengi 7 jam ya niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nggih pun kodang kuning mawon. Kodang kuning lah. Iya, Pak. Iya, Pak. Kodang kuning wes. Iya, Pak. Bujange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin. wayangan Nggih. soale nyun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan Nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Kedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. lah mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. siap. Terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nggih. Nderekaken, Pak. Nggih, Nggih. nderekaken. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Lah monggo. iki. Kula nggih dolan nggih. Wis tondang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok Iya. iki wis tak anggap gepyokan. oke. Kepiakan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mungkin delok to, Pak. Delok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak pengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas. Ya go pecik nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer. Piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Sayang. Oke. Ayu. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi aturan Pak nggih lir-lir nggih Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok ngguayuk sirahku sampe degluk. Ngono ae rada rene to. Nah, alos manis toramra ate jenengan Pak wis aku tak menikmati. Terus Wasemengken
Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken Mbah Mo Kaliula. nggih Ken anu niken untuk niken kagem Oke. niken. Nah, Mbak. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken iki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane irunge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula. Dadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo, terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglone kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku ini. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. Goleki si podang kuning ipo bunga ing Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobang miterang kok ngiteri ora krasa esok awan bengi eman yen nganti yo kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning apang kekancangan tariki saka kateman sarawi ngoceh dheweke male becokan kae tak suwun mbok ajeng ngeci podang kuning agawe pikir aku kombeng seret ireng tak sawang tambah matise ibu bunga yen kelakon nyandeng aslirat ora bakal atiku kakiwang liat yen si podang andudot hati kepranan ora mandhah hatiku sansaya tatra
Ayo Pak, ayo Pak. Asik. Joget tak joget. Asik. Astabrata. Op. Su awane wis ora krasa. Nyuran aku lek isih sayang. Mobang miterang gon kok ngiteri. Sarawi ngoceh ngoceh dheweke malih tejo elok kae tak suwun bacen ngeci undang kuning agape pikirku kombe seret irang asa wangat tambah manis ibu bunga ya ada kakon hati bakal hatiku aku lihat adut dotati keperluan noraman dotiku sana saya dodo tasran hani sana pikat puluh tebe. Oke, terima kasih. Matur suwun Bapak. Ojo lali panjake. Cah cilik bareng nyapa melu mau. Mbah Womeng kan mek loro. Nggih. Lah aku Jenengan dihitung 4 kali lipatnya gitu loh Pak. Nggih. 1 2 2 3 3 selesai hitungan cukup 3. Wah. Kasih ya Pak nggih. Nggih, Matur nuwun. suwun. Lemah Nggih, teles mugi Gusti Allah sing panjang bales, umur. matur Nggih, nuwun. lemah teles. Bujange Nggih, matur nuwun. kula ingkang matur suwun sanget. Nggih, Tetep sami-sami. tak dongak-dongakne Amin, Mas Akbar amin, pedalangane amin. iso kuncoro. Amin, amin, Jaya amin. jaya Pangestunipun. Selamiyo. Amin. Matur Ah. nuwun. Ayo, Duk. Neruske lakon. Heeh, pelok. Heeh. Aja nganti kelangan ngeng ya, Nduk. Ya, Muga-muga iki cawise saji marang bendarane dhewe. Ayo yung tak derekke. Puku sing tupa ngambara mangambara selaning krana sumerba arum gandanya dibiyak. Alhamdulillah. Ing mriki Penjenengan. Oh, nggih alhamdulillah Luar biasa. Bapak matur suwun nggih Bapak. Iya, alhamdulillah. Jenengan yuswane pinten Pak? Pitung dosa 8, Mbak. 78, 728. Pitung dosa 728 ya, Pak. 728 ki 78 ngono Ya, kan ya. maksudnya. Oh ya, bener. Sama ini gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik. Setitik ngoten Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dhumateng para sedaya masyarakat Babadan ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat, luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Oh, boten, Oh, Mbah. boten. Boten, Mbah. Boten Nggih. Mbah niki Setuju? pengamenan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat
antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, amin, Saking amin. banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Ah kan ya. Iki jenenge dudu bonus iki jenenge. Pun sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak ya. jeruk. Sinom rujak ning jeruk. dibawani. Oh. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut caping gunung. Caping gunung. Ning Nggih. di dangdut. Oh, nggih. Oke. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngaten mawon mengki Dilanjut, sedaya masyarakat mengki puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik nim. Lho. Nim. Nim yo apa? Menim Nom. apa? Nom. Nom. nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir barang ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak. Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku Cintaku padamu. padamu. Hei. Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu niki. Alhamdulillah gawet nom. Nom. iya. Digombali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh. Piye maksudnya, Mas? Temen ayo. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Ya. membangun apa nih ketua panitia kan jenengan Nggih, iki. Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Caping gunung kalih sinom rujak jeruk. Sinom ya. rujak jeruk. Dibawani lho Mbak ya, Siap. dibawani Nggih, ya. siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen ndek niki monggo sami ambilih napa sik sing Oh, didhisikne nggih. napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Oh, nggih monggo. Oke, caping gunung riyen. Mungkin sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketingal. Nggih. Aja. Langsung napa dibawani niki? Dibawani. Oke. Nggih. Kersane wis keco dibawani. Nggih. Sing jenggleng Mbah Marwan. Ah, iki Cik. Sip Cik pokoke. anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cek jos wae Jadi Jos. dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditepasi turu. Yogo sak menekani kalah ambe. Mangga, ayo Dik Niken. Saben bengi Ayo. Manut Pak iki, manut. Tak kira lek ame mencolot. Lah, nggih, aku Makane aku ki wis was-was. Alon-alon. Alon. Jen. Iya. Lanjut. Yen memacan menganggo janur kuning Digoyang nanti goyang Asik. goyang Ayo. goyang. Yo, tak, tontok, tak. Bersama Om Marwan. Wah, hebat Om Marlan yo. Grup dangdut. Digoyang dek digoyang goyang dek digoyang goyang dek digoyang goyang dek digoyang. Gentok-gentok. Ape. Pripun jos to? Gas.
Carane ngene iki kena dipindho. Oh iya, amin. Mas, ini kiki jenenge membahagiakan orang tua. Apa malah dosa? Lo menghibur ganjaran. Lah kok ngundang cah cilik ya, Mas. Dikenyang tak kentuk. Goyang Dek, digoyang. Mulai ya. Mulai nggih, Bapak ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Marwan. kembang wae waton gunung Oke. Jangan. Luar biasa. Lanjut. Pacitan saremi Dene Ken. nggih. Iki ketoke Mbah Marwan iki obahe sithik ning jero iki teng keruntel. Nah, sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel-keruntel lak muni cepak-cepok ki apa? Ora, semangat ini ku lho. Lanjut. Panas Udan Mas janjine kapit sange-sange jame pepet. aja mepet-mepet. Terus napa malih, Mbah? Aja mepet-mepet. Terus Gondak kepepet. ora Tenan to. tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? Sampean meri yo piye ta? Mboten. Tirase. Lah, oh, iki derek-derek dulur-dulur. Lah wong meri yo cium-cium. Lah, nganu Mbak, maksudnya sing minta ciumi buke niki lah. Tapi cium jauh. Contohnya pripun, Mbak? Contohnya pripun? Contohnya. Ya. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Dadi. Malah kayak Chris John.
Wis cukup. Wis. Alhamdulillah. Ah. Wis, wis. Oh. Nah, lah kok Dadi Mbah, menggeh-menggeh. dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh-menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Dadi. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Niken umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marahne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Langsung. Usume Menyan ya wis ora usum. langsung. Saiki demit iki usume bayar utang. Lah, bayar utang. Jadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Ya luke gambar Gambar abang. abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. Wah, nah niku. Lah iki Lah niki. Anu dalam mata kaji. Hati goyang. Hati goyang. Tak geduk. Wes. Caping Ya, pripun? bunyi lagi. Imeng bawane wis karek Langgame. Langgame. Oke. kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane ndangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 1 seneh repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 1 seneh repot lagi kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Lho, yang yang kono kok. Walah. Kono kae. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya. Do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to, nganu Mbah napa Pak napa Mas? Om. Terus terang. Umurmu piro? Kula tasih 13 tahun. Masa Nggih. tenan iku. Nggih. Lah Lah pinten? 31 pun. lah 31 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Ya pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. Yanti. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mau langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Oh ya. Mah. Kapok aku kapok. Lho, ampun kapok. Nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. Ngono to. Nggih, niki jenenge Sodaqah. Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan
bane banyu bane Kalem-kalem bae nduk. di zaman perjuangan jere kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa gunung tak sadongi tak